Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Bismillah. Mari kita mulai pengajian pada pagi hari ini dengan bersama-sama membacakan kitab. Kita hadiahkan untuk muallif kitab ini ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi jamil anbiya wal mursalin wasyuhada wassalihin wa jami'il ulama il amilin wal qurra'il mukhlisin wa imatil hadithi wal mufassirin wa khususan ila ruhi muallifi hadal kitab al-arif billah As-Sayyid Asy-Syarif Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad Al-Husaini wa nafa'ana Allahu bihim wa bi'ulumihim wa a'adha alaina min barakatihim wa anwarihim wa asrarihim wa nafahatihim fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Risalatul Mu'awanah halaman 3 baris paling atas. Ini masih meneruskan mengenai pendorong dari Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, mengapa beliau menulis ini. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, dawuh idza mata ing dalem nalikane mati sapa ibnu Adama, anak keturunane Nabi Adam, nek wis mati ing kota mongko putus ing kota mongko dadi putus apa amaluhu amale ibnu Adam illa ming salasin kejaba saking 3 perkara. Sijine sedaqatin jariyatin ya sedaqah jariyah. Jariyah iku maknane mili, tegese sedaqah sing pahalane mili terus. Aw ilmin utawa ilmu yuntafa'u kang dimanfaatake apa bihi ilmu. Aw waladin utawa anak solihin kang soleh yad'u kang ndongaake sapa waladun soleh lahu kedue ibnu Adam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi salatu wassalam, ajwadukum ba'di rajulun alima ilman fanasyarahu. Ajwadukum utawi luwih lomo-lomane sira kabeh, luwih dermawan-dermawane sira kabeh, ba'di ing dalem sause ingsun iku rajulun wong lanang, alima kang ngerti sapa rajul ilman ing ilmu, bareng wis ngerti fanasyara mongko nyebarake sapa rajul hu ing ilman. Orang yang dianggap paling dermawan setelahku, kata Nabi, adalah orang yang mempelajari suatu ilmu lalu kemudian menyebarkannya ilmu, menyebarkan ilmunya. Nasrul ilmi. Yub'atsu mongko bangkitkan sapa rajul yaumal kiamat ing dalem dina kiamat, ummatan hale kaya dene pemimpin, wahdahu hale awak dhewene rajul. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, al khalqu utawi makhluk kulluhum ya sebagiane sakabehane khalqu
iku yusalluna padha ndongaake sapa khalqu. Monggo minara. Al khalqu utawi sekabehane makhluk. Al khalqu utawi makhluk kulluhum ya sekabehane makhluk iku yusalluna padha ndongaake sapa makhluk ala muallimin nasi ing atase wong-wong kang mulang menungso al khaira ing kebagusan. Wong kok gelem mulang ngaji, gelem mulang perkara bagus, niku kabeh makhluk ndongaake. Hatta khitanil bahri, sehingga iwak-iwak utawa binatang-binatang sing ning gone hatta khitanil mai, sehingga makhluk-makhluk sing ana ning gone banyu. Ikan-ikan semuanya ikut mendoakan orang yang mencari ilmu dan juga orang yang mengajarkan ilmu. Sampeyan ngaji ngene iki iwak-iwak ning laut iku ndongakno kabeh. Ndongakno awakmu kabeh sing lagi ngaji, sing mulang ngaji. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, al khalqu tawi makhluk kulluhum ya sekabehane makhluk iku iyalullahi keluargane Allah. Artinya makhluk niki menungso niki kabeh kaya-kaya niku kabeh sak keluargane Gusti Allah. Wa ahabbuhum lan utawi luweh didemen-demenine iyalullah utawa al khalqu, wa ahabbuhum lan utawi luweh didemenine al khalqu ilallahi marang Allah taala. Siapa makhluk yang paling disenengi Gusti Allah iku angfa'uhum, wong kang luwih manfaate khalqu li iyalihi kedue keluargane Allah. Kita semuanya ini oleh Allah dianggap sebagai iyalullah. Dan orang yang paling dicintai dari keluarganya Allah itu adalah orang yang paling bermanfaat bagi keluarganya Allah. Dalam hadis lain disebut napa niku khairun nas anfa'uhum linnas wala yastati'u lan ora kuwasa sapa ahadun wong siji an yang fa'a ing yen toh manfaati khalqallahi ing makhluke Gusti Allah bimithli da'watihim kelawan sepadane ajake makhluk atau khalqu ila babillahi marang pintune Allah bita'rifihim kelawan paring ngertine khalqu, bita'rifihim kelawan maringi ngerti marang khalqu ma ing perkara yajibu kang wajib apa ma lahu kedue ahad minat tauhid nyatane saking tauhid wa ta'ati lan taat marang Allah wa tadzkirihim lan ngiling-ngilingake al khalqu bi ayatihi kelawan pira-pira ayate Allah wa alaihi lan pira-pira nikmate Allah wa tabsyirihim lan paring kabar gembira khalqu bi rahmati kelawan rahmati Allah wa tahdzirihim lan medeni napa niku al khalqu min sakhatihi saking bendune Allah al waqi'i kang tumiba bil muta'arridzina marang wong-wong kang padha ngedeng lahu marang sukhtihi minal kafirina nyatane saking pira-pira wong kafir wal fasikina lan pira-pira wong fasik. Wa qad hasalan teman-teman wis ndorong ni ing ingsun ala imtithali hadzal amril azimi
ing atase nglakoni ikilah perkara kang agung, wa akada lan wis nguwatake rogbati ing demen ingsun fis sa'yi ing dalem nglakoni ila tahsili hadal wa'dil karimi marang ngasilake ikilah janji kang mulya al waqi'aini kang tumiba karone, yaiku rogbati fis sa'yi ila tahsili hadzal wa'dil karim kali imtithal hadzal amril azim fil ayat ing dalam pira-pira ayat wal akhbari lan ing dalam pira-pira hadis allati dzakartu kang wis nutur sapa ingsun ha ing allati wa malan ing perkara fi maknaha kang tetep ing dalem maknane al ayat wal akhbar mimma saking perkara lam azkur kang ora nutur sapa ingsun hu ing ma apa sualun iki fa'ile niku wau hasani wa akadani apa soalun penjaluk mim ba'dis sadati saking sebagiane tuan so dikun sifate soal so dikun kang temen fil iradati ing dalem ngarepake salikun tur kang napa niku ngambah lisabilis sa'adati marang dalane kebahagiaan iltamasa hale napa niku njaluk sapa ba'dus sadat minni saking ingsun an aktuba yen toh nulis sapa ingsun lahu kedue ba'dus sadat wasiyatan ing wasiat yuntafa'u kang dimanfaatake apa biha wasiat. Jadi intinya Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad menulis kitab ini pertama adalah karena beliau ingin melaksanakan apa yang menjadi perintahnya Allah dan perintahnya Rasulullah. Perintahnya Allah yang ada di ayat-ayat Al-Quran yang kemarin sudah disebut, perintahnya Rasulullah yang ada dalam hadis-hadis sudah disebut. Meskipun sebenarnya masih banyak ayat maupun hadis yang tidak disebutkan oleh Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Semuanya itu memotivasi beliau untuk menulis ini karena apa? Ingin mendapatkan janji-janji yang baik dari Allah, janji-janji yang baik dari Rasulullah. Selain itu juga dia juga diminta oleh sebagian kawan-kawannya, oleh sebagian dari orang-orang yang memang tulus meminta agar beliau menulis nasihat-nasihat, wasiat-wasiat yang bermanfaat untuk kehidupan. Jadi artinya nilai pelajarannya adalah bahwa orang alim seperti Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad itu ketika menulis ini memang didasari oleh suatu kepedulian terhadap masyarakat, karena masyarakat kepingin mendapatkan tuntunan, kepingin mendapatkan pelajaran yang baik, nasihat-nasihat yang baik, maka beliau kemudian menyusun kitab Risalatul Mu'awanah. Jadi niate niku mang nulungi wong. Jadi inilah yang dilakukan oleh para ulama itu ketika mereka menulis buku, menulis suatu kitab, itu tujuannya adalah untuk menolong orang lain agar bisa mendapatkan petunjuk. Jadi tidak mengajak
orang untuk kembali kepada Quran dan hadis, suruh baca sendiri-sendiri. Tetapi kemudian para ulama ini menyusun kitab-kitab itu dalam rangka untuk menuntun masyarakat agar menjadi baik. Bareng wis dijaluk kon nulis ngaten niku fa'ajabtu mongko ngijabahi sapa ingsun hu ing soal. Permintaan itu diijabahi ila zalika marang mengkono-mengkono an aktubalahu wasiyatan. Fa'ajabtu mongko ngijabahi sapa ingsun hu ing soal ila zalika marang mengkono-mengkono an aktubalahu wasiyatan. Raghiban hale demen fima ing dalem perkara taqaddama kang wis dhisik apa ma, yaiku minal imtithali nyatane saking nglampahi lil awamiri marang pira-pira perintah, wal fauzi bis sawabi, wal fauzi lan ing napa niku lan demen ing bejo bis sawabi kelawan ganjaran, wa fi ma'unatillahi ta'ala lan ing dalem pertolongane Allah ta'ala, wa an yakuna lan ing yen toh ana sapa Allah subhanahu kelawan maha sucine Allah iku fi hajati ing dalem hajat ingsun ala wifqi ma ing atase nyocoki barang akhbara kang wis paring berita bihi kelawan ma sapa rasuluhu utusane Allah anhu saking an yakuna subhanahu fi hajati. Kembali lagi diulangi oleh mu'alif, saya kemudian memenuhi permintaan itu karena memang didorong oleh untuk melaksanakan perintah-perintah, kepingin mendapatkan pahala dari Allah, mendapatkan pertolongan dari Allah, ya, yang untuk memenuhi hajat-hajat beliau dan juga sesuai dengan apa yang sudah disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Antara lain apa? Yang mendorong lagi ketika beliau memenuhi permintaan kawan-kawannya, ya, teman-temannya itu, ya fi qaulihi ing dalam dawe Kanjeng Nabi alaihi salam. Dawe piye? Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Wallahu fi aunil abdi ma kana fi auni akhihi. Man utawi sapane wong ku kana ana sapa man ana iku fi hajati akhihi ing dalem memenuhi hajate kancane man. Kana mongko ana sapa Allah Gusti Allah iku fi hajatihi ing dalem memenuhi hajate man. Jadi penulis dengan membuat kitab ini maksudnya adalah untuk memenuhi kebutuhannya orang yang meminta itu tadi. Karena dia didorong oleh hadis, orang yang memenuhi hajat orang lain, maka Allah yang akan menjamin untuk dipenuhi hajatnya dia. Wallahu ta'ala Allah iku fi aunil abdi, ing dalem nglindungi kawula, maka nafi auni akhihi selagine ana, makana selagine ana sapa al abd fi auni akhihi ing dalem nulungi napa niku dulure abet. Ana wong kok gelem nulungi kancane, Allah sing arep nulungi sampean. Jadi nek nulungi wong aja mandang kuwi wong kuwi tak tulungi paling-paling nek aku butuh ndek ora iso nulungi. Niku berarti sampean ora yakin marang pertolongane Gusti Allah. Nulungi wong niku dijamin kalih Kanjeng Nabi, sapa-sapa kok nulungi wong niku mangke sing nulungi sing sampeyan sing nulung niku Gusti Allah. Wallahu fi aunil abdi ma kana fi auni akhi. Ya.
Orang yang menolong kebutuhan orang lain, menolong orang lain, yang akan nolong adalah Allah Subhanahu wa taala. Ngene iki teorine gampang, tapi nek dilaksanakno angel abot rasane. Sebab nopo? Sebab memang kita ini belum yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Mula nek nulungi wong niku kadang-kadang wong masih berpandangan begini. Wah, aku nek nulungi wong kuwi, lha engko nek aku njaluk tulung paling dhek iso nulung apa? Iku ora paham dhek nek sing jenenge nulungi wong niku mengko sing paring pitulungan niku Gusti Allah. Lah niki penting niki ya ditanamkan dalam hati kita. Niku wis terbukti oleh orang-orang soleh yang banyak menolong orang, niku mesti ditolongi Gusti Allah. Kejadiannya banyak sekali. Ana wong kok nulungi bocah terlantar, ana wong kesasar, kentekan sangu mbok sangoni. Mungkin orang itu tidak bisa membalas kamu ketika kamu menolong dia. Tapi boleh jadi ketika anakmu suatu saat kesasar terlantar di luar daerah, niku ndelalah ditulungi karo wong sebab bapake seneng nulungi wong liya. Mulane napa sing paling penting niku niki mangke yang dibahas pertama kali oleh oleh pengarang kitab ini ketika sudah masuk pada nasihat-nasihat. Yang pertama kali akan dibahas itu pertama adalah niat, yang kedua adalah membangun keyakinan kepada janjinya Allah Subhanahu wa taala. Niku prinsipe, wallahu fi aunil abdi maka na fi auni akhihi. Wong gelem nulungi wong liya, Allah sing arep nulungi. Mbuh kapan mangsane mesti arep teka. Sebab wong ngamal niku ibarate kaya dene bandulan. Semakin besar Anda mendorong bandul ini ke sana, mbalike akan luwih banter. Nek doronge mung tul ngono, balike ya sithik. Lah niku semakin banyak orang menolong orang, maka pertolongan Allah akan semakin besar. Wa ana hale utawi ingsun niku astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Allah. Wala aqulu lan orang ngucap sapa ingsun. Ini menjelaskan ketawadhuane mu'alif. Inna niyati semenete niat ingsun fi wad'i hadhihi risalati ing dalem ngarang ikilah risalah iku maksuratun terbatas ala hadhil maqasidil hasanati ing atase ikilah pira-pira tujuan al hasanati kang bagus ad-diniyati kang bangsa agama. Saya tidak mengatakan, ini ketawadhuannya sang wali niki. Aku tidak mengatakan bahwa niatku mengarang ini adalah niat yang baik-baik tok tadi itu. Oke, saya juga minta ampun kepada Allah karena apa? Kaifa hale kepiye? Wa ana utawi ingsun niku a'lamu weruh sapa ingsun. Ma ing perkara indi kang tetep ana sanding ingsun. Minas syahawati nyatane saking pira-pira keinginan al khafiyati kang tersembunyi wal hududzi lan tegese bagian an nafsiyati kang bangsa pribadi wal iradati lan pira-pira keinginan ad dunyawiyati kang bangsa duniawi. Aku ngomong ngono kuwi ngendikane Sayyid ngendikane mu'alif. Aku ngomong nek aku niate niku lillahi ta'ala nulungi wong niku, tapi saya pastikan
bahwa saya juga tetap minta ampun kepada Allah sebab niatku iki ya ora mung sing apik-apik tok kuwi. Masih banyak terselip, masih ada terselip di antara maqasidul hasanah tadi itu asyahawat al-khafiyah. Ya, ada dorongan keinginan yang tersembunyi. Kemudian al-hudud an-nafsiyah, kepentingan-kepentingan pribadi, wal iradat ad-dunyawiyah, dan juga keinginan-keinginan duniawi. Ya namanya orang mengarang buku itu ya kadang-kadang terselip niki nganu ya napa ketawaduan beliau. Jadi asalnya tentu kita meyakini kalau beliau ini orangnya sudah levelnya keikhlasannya sudah begitu tinggi. Tapi dengan rendah hatinya beliau mengatakan, yo tetap saja saya masih punya keinginan-keinginan duniawi. Mungkin kalau diterapkan kepada kita, wong nulis buku niku ya ana maksud apa niku maksudnya ya men terkenal, men kemudian viral gitu. Men banyak kepentingan-kepentingan syahwat-syahwat khafiyah. Ya, men ketok pinter, men dianggap wong sing paling pinter, niku adalah al-hudud an-nafsiyah dan juga asyahawat al-khafiyah. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsala ammaratum bis-su'i illa ma rahima rabbi. Sampai beliau mengutip ayat wa ma ubarri'u lan ora lebaran sapa ingsun nafsi ing nafsu ingsun innan nafsa setemene nafsu iku la ammaratun yakti barang kang akeh merintahi bisui kelawan kejelekan illa ma rahima kejaba oleh paring welas sapa Rabbi pangeran ingsun inna Rabbi setemene pangeran ingsun iku ghafurun dat kang maha ngapura Rahimun turdat kang maha welas asih. Wis ora ana wong iso lepas dari cengkeraman nafsu. Wan nafsu utawi nafsu iku aduun mungsuh. Wal adu utawi mungsuh. Nafsu iku mungsuh. Lah sedangkan musuh niku layuk manu. Ora iso dianggep aman. Ana wong kok ana mungsuh ngrasa aman ora iso. Bal hiya balik utawi nafsu iku a'dal a'dai luweh nyatrune mungsuh. Artinya musuh yang paling berat itu adalah nafsu. Karena apa? Nafsu itu ada pada diri kita. Nempel ning awake kabeh wong niki. Ya. Kama kola kaya oleh dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'da aduwika nafsukal lati baina jambaika a'da aduwika utawi luweh musuhine musuhira musuh yang paling memusuhi kamu iku nafsuka nafsuira alati kang baina jambaika tetep ing dalem antarane lempeng loro ira. Artinya nafsu itu ada pada diri kita ini. Dalam uraian yang lain, misalkan dalam kitab Sirajut Thalibin itu dikatakan ketika mensarai kitab napa niku kitab Imam Ghazali niku Minhajul Abidin ya. Itu dikatakan musuh manusia itu ada 4. Pertama adalah nafsu yang ada di dalam diri kita. Yang kedua adalah setan yang ada di luar kita. Lalu yang ketiga adalah ad-dunya wa ma fiha, yang artinya bisa menjerumuskan kita itu nafsu, setan, donya saisine. Yang keempat
napa nggih? Saya lupa itu. Jadi ada 4 itu. Jadi apa namanya? Yang paling musuh yang paling berat itu adalah ngelawan hawa nafsu. Sebab hawa nafsu niku nempel secara build up itu dari mulai diciptakannya manusia itu manusia sudah dibarengi dengan nafsu. Sebab orang bisa rusak terjerumus ke dunia, urusan dunia karena tidak bisa mengendalikan nafsu. Orang bisa mengikuti setan iblis terus ya karena didorong oleh nafsu juga. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi lan niku tetep kedue Gusti Allah darul qaili utawi napa niku darul qail niku asil katane ya puane wong kang ngomong. Maksudnya walillahi lan niku tetep kedue Allah darul qaili utawi napa buahe wong kang ngomong. Artinya suatu perkataan, buah suatu perkataan dari orang yang berkata itu hanya untuk Allah. Artinya kalau ada orang ngomong yang baik itu hakikatnya adalah buah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Haitsu yaqulu ing dalem panggonane ngomong, haitsu yaqulu ing dalem sekirane ngomong sapa al-qail. Ta'arraf nafsakala ta'man ghawa ilaha fan nafsu akhbathu min sab'ina syaitana. Ta'arraf ngenalono sapa sira nafsaka ing nafsu ira, nafsumu iku mbok kenali. La takman aja krasa aman sapa sira gawa ilaha ing napa pira-pira pengkridune nafsaka. Fan nafsu mongko te nafsu iku akhbathu luweh jembek min sab'ina tenimbang saking 70 apane syaitanan setane. Jadi nafsu niku dikatakan oleh penyair ini luweh brengsek, luweh elek tenimbang 70 setan. Masya Allah, setan siji medeni apa 70 setan. Lah iku nafsu niku luweh elek tenimbang 70 setan. Allahumma do Allah inni istamna ingsun niku a'udzu nyuwun lindung sapa kula bika kelawan panjenengan an usyrika ing yen toh nyekutake sapa kula bika kelawan panjenengan wa ana hale utawi kula iku a'lamu weruh sapa kula wa astaghfiru lan nyuwun ngapunten sapa kula kamarang panjenengan lima marang perkara la a'lamu kang boten ngertos kula. Won pokoke njaluk ngapura terus niki penulis niki nggih karena kuatir nek kemudian diketempelan keinginan-keinginan yang didorong oleh nafsu. Waqad saddartu lan teman-teman mulai sapa ingsun fusula hadhir risalati ing pira-pira pasale ikilah risalah biqauli kelawan dawuh ingsun fi awali kulli faslin ing dalem awale saben-saben pasal minha saking fusul mulai wa alaika bikada. Maksudnya aku di dalam menulis risalah ini ya itu selalu memulai dalam setiap pasal dengan kata-kata wa alaika bikada. Ini pentingnya orang kalau ngaji itu membaca muqaddimahnya. Muqaddimah suatu kitab tuh biasanya mau rodok ruwet ya. Tapi penting dibaca karena apa? Karena kalau membaca muqaddimahnya kemudian tahu iki maksudnya apa, ndek carane nulis kok begini. Maka beliau menjelaskan
Apa maksude kok niku penulis ini mengatakan saya memulai setiap pasal dengan kata-kata wa alaika bikadza. Misalkan wa alaika bi islahin niyati dan seterusnya. Maksudnya apa? Qasidan hale nyejo bidzalika kelawan mengkono-mengkono lafal wa alaika bikadza mukhatabatan nafsi ing ngomongi awak ingsun wa akhilan dulur ingsun alladzi kang kana ana sapa alladzi ana iku sababan dadi sebab fi wad'iha ing dalem ngarang ikilah risalah khususon ing dalem khususe wasa iriman lan sekerine wong waqafa kang nemoni sapa man alaiha ing atase risalah minal muslimina saking pira-pira wong muslim umuman ing dalem umume. Ini ketawadhuannya mu'alif lagi. Nek kula nulis wa alaika bikadza, maknane wa alaika niku wa alaika lan netlepono sapa sira bikadza kelawan mengkene-mengkene. Maksudnya kamu harus begini-begini. Ketika beliau menulis wa alaika bikadza iku maksudnya aku iki ngomongi awakku dhewe. Masya Allah. Wong wis dadi waline Gusti Allah nulis kitab niku maksudnya nasihati awake dhewe. Bar nasihati awake dhewe wa akhi alladzi kana sababan fi wad'iha. Lan aku nasihati konco-konco sing dadi sebab aku menulis kitab ini dan juga untuk manusia yang lain dari orang-orang Islam yang membaca buku ini. Jadi nek sampean ngaji niku niate niru Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Maca kitab ngeten iki aja niat nasihati wong liya tok. Ya maksude niku kalih menasehati diri kita sendiri. Pemanah napa niku wis dadi tokoh, wis dadi wong gedhe. Ora ana sing wani nasihati, mulane maca kitab maca buku maksude niku nek ngaji niku maksude mukhatabatan nafsi. Ngomongi awake dhewe karo ngomongi wong sing ngrungokno karo wong-wong Islam kabeh. Ini yang dicontohkan oleh Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Wa hadhil kalimatu tawikilah kalimat ikulah tetep kedue hadhil kalimat waq'un utawi napa waq'un niku pengaruh ngono wae fi qalbil mukhatabi ing dalem atine wong sing dijak ngomong. Kalau ada kata-kata alaika bikadza, kamu harus melakukan ini menurut beliau memiliki pengaruh di dalam hatinya, hati yang diajak bicara. Wa anju wa anjulan luweh slamet nggih biha kelawan hadhil kalimah wa anjulan ngene wa anjulan slamet sapa ingsun ngoten nggih naja yanju wa anjulan luwih slamet sapa ingsun utawa wa anjulan slamet sapa ingsun biha kelawan hadhil kalimah insyaallah taala insyaallah mun ngersakake sapa Allah taala minat taubihi saking dilok-lokno diwelehno wal wa'idi lan saking ancaman alwaridaini kang tumeka karone fi haqqiman ing dalem hake wong yaqulu kang ngucap sapa man wala yaf'alu lan ora nglakoni sapa man
wa ya'lamu lan ngerti sapa man wala ya'malu lan orang nglakoni sapa man. Kenapa? Ini menarik ini. Kenapa beliau itu menggunakan kalimat alaika bikadza, sing maksude alaika bikadza niku nasihati awake dhewe. Sebab kalau saya masih menasihati awake dhewe berarti kemungkinan saya selamat dari taubih diwelehno. Wong kok ngomongi wong tapi ora nglakoni niku lho. Lah nek aku ngomong alaika maksude ku ngomongi awake dhewe berarti saya ini masih dalam kedudukan sebagai orang yang juga dinasehati. Apik niki, nggih. Wa li'ani krana setemene ingsun iku idza khatabtu nalikane ngomongi sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun biqauli kelawan omongan ingsun wa alaika ing omongan wa alaika dalam mongko nuduhake apa zalika mengkono-mengkono napa niku khatabtu nafsi biqauli ala alaika ala anna ing atase temene utawi nafsi iku lam tatahaqqaq durung nyatakake apa nafsi bil amali kelawan ngamal bima kelawan perkara alim tu kang alimat kang ngerti sapa nafsi. Nek aku ngomongi awakku alaika bikadza niku berarti saya sedang mendudukkan diri saya bahwa saya ini belum mengamalkan apa yang saya katakan sehingga saya tidak bisa kemudian diwelehno bahwa saya ini menjadi orang yang ngomongi tapi orang ngamalno. Wa ala anni lam azal wa ala anni lan ing atase setengene ingsun iku lam azal ora gingsir sapa ingsun. Ora gingsir iku ahassa ngajak-ajak utawa ndorong sapa ingsun ha ing nafsi ala isti'malima ing atase ngamalake perkara nad'u kang ngajak-ajak sapa kita ilaihi marang ma. Masyaallah, berarti ketika saya mengatakan wa alaika bikadza iku aku juga sedang ngajak diri saya untuk mengamalkan itu. Jadi saya mungkin belum mengamalkan itu secara sempurna. Ini saya kok yakin ini hanya bentuk ketawaduan beliau. Ulama-ulama soleh niku nek ngarang buku yang ditulis itu adalah modele apa yang sudah beliau lakukan. Ini memang gayanya beliau ya. Style beliau ketika menulis itu dengan model ketawaduan begini. Ada ulama yang kalau nulis itu memang dengan PD-nya dan beliau menyatakan, misalkan sampean kalau baca kitab namanya Hidayatul Mughtarin karangan Al-Allamah Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Al-Allamah Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Itu Tambihul Mughtarin ya. Kitab Tambihul Mughtarin itu kalau dibaca muqaddimahnya, beliau itu dengan PD-nya, semua yang saya tulis ini saya ingin tunjukkan bahwa saya ini sudah mengamalkan semua yang saya tulis. Tentu itu juga bukan bentuk kesombongan, itu ingin meyakinkan kepada pembaca bahwa beliau menulis itu bukan hanya gagah-gagahan, tetapi beliau menulis itu ingin menunjukkan bahwa saya juga bisa menjadi contoh untuk akhlak yang yang baik-baik yang dicontohkan di situ.
ya, Imam Athaillah As-Sakandari menulis kitab hikam yang banyak disarai, misalkan oleh ada Ibnu Abbad yang sangat terkenal, ya, Syarhul Hikam Ibnu Abbad. Ditulis juga syarahnya oleh Ibnu Ajibah, ditulis juga syarahnya oleh Muhammad Said Ramadan Al-Buti niku juga nulis syarah Al-Hikam Al-Athaiyah, yang nulis juga Imam Zarruq, ya, dan seterusnya. Itu kitab hikam itu ditulis oleh penulisnya menggambarkan apa yang sudah dilakukan dari pengalaman-pengalaman perjalanan suluk seorang ulama. Nah, kalau Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad ini memang beliau orangnya yang begitu tawadhu sampai mengatakan bahwa semua yang saya tulis ini dalam rangka saya menasehati diri saya. Jadi sampean nggak bisa mengklaim atau menuduh saya bahwa atau maido, wah wong kok iso nuturi ora iso nglakoni. Nek aku durung iso nglakoni ya ora apa-apa. Wong aku memang maksudnya menasehati diriku sendiri. Ya, itu gayanya para ulama itu modelnya ya beda-beda. Ndak apa-apa, yang penting adalah itu bukan dari misalkan yang mengatakan bahwa aku sudah melakukan semuanya, bukan berarti kesombongan itu untuk meyakinkan kepada pembaca, Ya. Memang kalau Al-Allamah Abdul Wahab Asy-Sya'rani itu memang gayanya beliau, stylenya beliau, istilah orang sekarang penulis-penulis ilmiah itu gaya selingkung. Bahasa selingkungnya yang beliau pakai itu adalah bahasa yang memang menunjukkan agar orang tahu bahwa dia adalah benar-benar pakar. Ketika beliau menulis Al-Mizan Al-Kubro, ya, panjenengan baca di mukaddimahnya itu beliau ketika mau menulis itu menjawab kritik orang-orang. Ketika beliau mau menulis Al-Mizan Al-Kubro, banyak orang mengkritik apa bisa orang mau menimbang pendapat-pendapatnya para ulama dan sebagainya. Maka dia katakan, untuk menulis ini saya sudah baca kitab hadis sekian, kitab fikih sekian, kitab tafsir sekian, kitab usul fikih sekian, disebut semua. Saya kalau baca buku yang tebalnya sekian ratus halaman, hanya satu malam saya habiskan. Ceritakan beliau di situ. Ya, untuk apa? Untuk meyakinkan orang yang meragukan. Jadi kadang-kadang memang kalau ada ulama, ada pembicara, ada mubalik mungkin menyampaikan sesuatu lalu kemudian menyampaikan bahwa dia sudah menyampaikan membaca buku ini, itu dan sebagainya, itu adalah bukan atau jangan dimaknai sebagai sebuah kesombongan. Itu memang cara orang meyakinkan orang lain adalah tentu dengan menunjukkan bahwa kita ini tahu gitu kan. Dengan menunjukkan sudah membaca buku A, buku B, dari A sampai Z, ingin meyakinkan bahwa apa yang saya sampaikan itu ada ada dasarnya, ada literaturnya dan sebagainya. Tapi mau menggunakan gayanya Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad juga sah saja. Ya, beliau dengan begitu rendah hatinya mengatakan, aku menulis ini adalah dalam rangka menasehatiku. Sampai saya memilih redaksi wa alaika bikada. Itu maksudnya adalah aku ingin menunjukkan bahwa kalau aku belum bisa melakukan itu, ya memang saya akui annaha lam tatahaqqaq bil amal bima alimat nafsi.
Wa ala anni lam azal ahutsuha ala isti'mali ma nad'u ilaihi. Saya juga terus-menerus mengajak diri saya untuk melakukan itu. Bismillahirrahmanirrahim. 5 menit menah. Wa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono wa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono hadhil kalimat utawa mengkono-mengkono madkur wau sing napa niku yang dikatakan bahwa anni lam azal ahutsuha niku sing paling dekat ya zulu dadi ilang ya zulu ilang apa atal bisu cecampuran, maksudnya tipuan alal mukminina ing atase wong-wong mukmin. Maksudnya beliau itu ingin menunjukkan ini tulisan ini bukan tipu-tipu ya, bahwa saya ingin jujur aja bahwa saya ini ya ada yang sudah melaksanakan, ada yang belum melaksanakan. Ya, ini masya Allah ya. Wan nisyanu lan lali lin nafsi kedue napa niku wan nisyanu lan lali lan ilang apa lali lin nafsi marang kedue napa nafsu alladzi wasofa alladzi kang wasofa nyifati sapa Allah taala bihi kelawan nisyan man ing wong layak kilu kang ora duwe akal sapa man fi qouli taala ing dalem dawuh Allah taala atakmurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitaba afala ta'qilun. Atakmuruna nata padha perintah sira kabeh annasa ing menungso bil birri kelawan kebagusan wa tansawna lan lali sapa sira kabeh ang nglalekake sira kabeh angfusakum ing pira-pira awak dhewe ira kabeh wa antum halu ta sira kabeh iku tatluna padha maca sira kabeh alkitaba ing kitab afala ta'qilun ana ta ora padha mikir sapa sira kabeh. Beliau ingin terhindar dari ini. Atakmurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Kenapa beliau menggunakan kata wa alaika bikadza dengan maksud menasehati dirinya sendiri? Karena ini beliau ingin menghindari taubih dari Allah ya, olok-olok dari Allah yang menyatakan apakah kamu memerintahkan manusia untuk berbuat baik sedangkan dirimu engkau lupakan. Niku ngendikane Kanjeng Nabi dalam hadis yang lain dikatakan ya, orang yang memberi petunjuk kepada manusia tetapi dirinya sendiri tidak mendapatkan petunjuk itu bagaikan lilin yang terbakar. Lilin itu dibakar, sekelilingnya padang, tapi dirinya sendiri terbakar habis. Ya, itu namanya atakmurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum alaita siraku tatluna padha maca sira kabeh alkitab ing kitab. Awakmu sing maca kitab, sing maca Quran terus kanggo nasihati wong. Lah kok awakmu dhewe dilalekno dhewe, afala taqilun, apa kowe ora duwe akal. Jadi dengan beliau mengatakan bahwa wa alaika bikadza itu juga menghindari jangan sampai beliau itu kecap orang yang memiliki nisyan lin nafsi, melupakan dirinya sendiri sebagaimana yang disifati oleh Allah wa tansawna anfusakum wa minal wa'idil warid fi haqqi man yaqulu wa la yaf'alu wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu
illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.